Iki gentos ingkang cinarita anjarasaken kaonan lampahe reganing kaca semawana Bambang Wisangeni. Ingkang upaya minta sraya nganti kesasar wonten Bambang Wisangeni kesasar wonten Depok Pertapan Guwa Cemani. Dene garuk kaca nganti kesasar wonten panjane alas Gondolayu. Dadi kawonten wonten negara Kawabinandung Sang Prabu Triguna Yaksa. Piyambake tansah prasasat lingsem keendane wewangunan negara Kawabinandung. Prasasat tebih endahe lampis ireng katimbang Kawabinandung. Mila Sang Prabu Triguna Yaksa ngutus kawenaning abdi kenale kawang sekabak bajul jamang semar peksi Turiganata sanalika arsa orang-arik kurang lampis ireng den papa kelan Gatut Kaca dijabang Tugawiyu. Banjur kepapak satriya kang cemani kawujudaning Siramusaka. Enadya satriya ya aku kang aran Peksi Turiganata sing mburi aku bajul jamang. Tujuanmu kepapak kare Purbayana kanane alas Gondolayu. Aku ngupaya dalan lempeng menyang kelurahan Klampis Ireng ya Klampis Arum. Nah ora karo dalan kok banjur aku sasar ana sakjroning alas iki mau. Ana ndi dununge Klampis Arum ora ngerti. Ya aku ya ora ngerti Klampis Arum. Mbok kaya dene aku nglangkahi kaya pimang tak kaya ngopo. Kok banjur mlebu ana alas Gondolayu. Siramu sapa? Satya aku Gatut Kaca. Gatut Kaca ya banjur kula siramu bakal menyang kelurahan Klampis Ireng duweni sejo. Bakal tok orat-arit tok kelurahan Klampis Ireng. Krana kananing endahe wewangunan kelurahan Klampis Ireng dipeni kaya dijambe Sinigar Kayangan Suralaya. Sinul Prabu Triguna Yaksa Jangan Kawabinandung lingsem Nalendra kalah apik bangunane karo kelurahan Klampis Ireng. Ya nek pancen siramu
kepingin orang arep keluar kelapis ireng. Ya ayo nono kananing krida-kridaning Raden Gatotkaca. Ya Dewa Kulasraya, ya aku Sang Hyang Manimbar sing bakal dadi sapuregel benteng kelapis ireng. Waduh Sidun, panjenengan ingkang kula oladi Gusti. Panjenengan kula lati Raden. Nuwun marang Rama Raden. Nuwun marang Rama Raden. Siramu jare kate orot arep keluar lampir sir kok banjur lungguh ngesor. Bareng aku padha aku Gatotkaca ya Dewa Kulasraya ya Sang Hyang Dewa Manimbar. Kok banjur lungguh ngesor. Mangeta kedhawuh Raden. Duk rikala semanten kula putri kahanane Si Juriganata menika prasasti angsal sasmitaning Jawata. Mbok bilih benjang ing tembe kula saged kiwarga wonten alam-alam Gusti wonten alam kasuwargan lamun saged tunggal sawiji kelawan Raden Gatotkaca nggih Sang Hyang Manimbar. Paduka kok kula olati prasasat munggah gunung mudhun jurang dinten dados sasi dados taun bebasane kula ngolati paduka Raden. Ugi kula ugi semanten Raden. Kula pun bajul jamang derek suwita dhateng ngarsa panjenengan Raden lacara caraning siramu tunggal sawiji curiga kanane kelawan aku. Mangeta kedhawuh Raden Gatotkaca kawula Sang Hyang Dewa Manimbar. Kula bakal manjing wonten pupu samanjing sisih kanan. Ladening kula manjing lan pupu Raden Gatotkaca wonten sisih keri. Menika dadosaken kegiatan paduka Raden. Ya, tak trima. Nek kaya ngono, kanane peksi Jurigarata lan bajul jamang tak trima waton ora gawe kerdah ora baku. Wonten Raden. Yo. Ya nggih kawan bajul jamang lan peksi Jurigarata. Sigra manjing dhateng kumpune Gatotkaca sisih kanan kelas kiri. Dadosan kegiatane Gatotkaca bajul jamang nggih peksi Jurigarata piye.
pitulung kelawan Bambang Wisageni. Ilo begancak Cemani Murti nyalirani yudo. Sigro bagi bengkasi karya Begawan Cemani Murti arsa paring pitulungan Bambang Wisageni majenging palagan campur kelawan Sang Prabu Triguro Yaksa. Cemani Murti Iramu Sang Prabu Triguro Yaksa Saka negara Kawah Binandung Krana Semar oleh bangun kelurahan Nati Ngedak-Ngedak ngandili semaguananing prajaku kasor pewangunane karo Klambe Sireng mula tak orat-arit to kaya ngapa bangunaning Semar Bujangati Nayantaka iki jajal nek pancen diramu kali ngorat kan kebangunan Semar beleng aku iki sapa aku oh you ya nggih kawanan Sang Prabu Triguro Yaksa Mas padaken Begawan Cemani Murti kuwi dilamane suku kanthi bujuke kuncuk semanten ugi Begawan Cemani Murti Mas padaken Sang Prabu Triguro Yaksa wiwit dilamane suku kanthi kucuke rambut bahasane minyak somping gajah ulin Pranyata jati kang terus Subatoyong Sida Gurih Kecan Bandung Mila Begawan Cemani Murti Wigar Badar Sri Narendra Bathara Kresna dene Sang Prabu Triguro Yaksa Wigar Badar kalonane Sukmani Sang Prabu Gurawangsa wangsul dhateng Sangkapura negari
sapa jane riko kakang Semar musuhe. Ah, Nira Semar sing kasih karo niki sinten iki? Ayo, nek gak gelem kebadaran karo tak kamani, ya gerbong susu ngene dadi apa ya? Au. Miyak sope gadoling sinalendra Bathara Kerta Sumawana Arya Sundang Wigar Badar Bathara Guru Sumawana Sanghyang Bathara Narada. Njaluk pangapura, Semar. Yo. Tibae awakmu. Bathara Guru, yo Kakang. Kok banyu siramu kadang ora arep to karo kami sireng sing tak etro Kakang Suralaya. Duweni sedo karep apa? Yo Kakang sing takon ngono libure yo aku. Iki kok bangun luar klambe sireng dipeni endahe sing kaya ngono. Mokal sak kabeh kelurahan kabeh sireng iso bangun yaiku kelurahan kabeh sireng dipadakno dientro kaya dene kaya Suralaya duwene sejopo Kakang Semar ngene ya nalani Semar iki duweni paekan dayan bangun kelurahan kabeh sireng sing tak padakno jambe sini gar kaya dene kayangan Suralaya iku ngewutno ngene kelasiranmu. Guru-guru apa sing kaya ngene? Kali kono. Nalika kayangan Suralaya digebak lan mungsuh Sang Prabu Niwata Kawaca saka Praja Ima Imantaka biyen. Sapa sing iso yaiku mateni Sang Prabu Niwata Kawaca bakal kok benung yaiku dewa ana kayangan Tinjumaya. Bebisik Sang Prabu Karitim iku nek kadewa lha nek dhewe titah jujur Sang Prabu Karitim utawa Kariti lha kono. Iku nek titah nek dewa bebisik. Nah, tapi nyatane sampai seprene awakmu itu gak nganti
Ndara kuwi Juna ora kok timbali, ora kok angkat yaiku kok benung ana kayangan tinju maya bisik Sang Prabu Kariting utawa jujuluk Sang Prabu Kariting. Lugune rika duwe paekan dahan kaya ngene. Iki ngiling awakmu. Dadi dewa aja sak wiya-wiya aja sak gawe karepe dhewe. Milik gendong lali ngono. Milik gendong lali. Eli ngono. Siramu dadi Bathara Guru dadi ratu ning dewa. Iku gak selawase ora. Menembet bakal kukup, menembel bakal bali nang pangainan Gusti. Ayo. Yo nek koyo Kakang Semar Rejuna, ayo tak boyong nang kayangan Suralaya tak plekat dadi ratu ana kayangan tinju maya, juluk Sang Prabu Kariting Rejuna inggih mangetaken dawuh kula nang kula.
Tinggal jalan Pandhawa Sri Nalendra Bathara Prasta. Boten mangsul dhateng Amartanegari, boten dipun wangsul dhateng Dwarawati. Kira aturake Batharaja Andrawuta prasasatra sakulan wonten kabeh ireng ingkang sampun dibangun. Jambe siligan kadhe dene kayangan Surawa. Menika paripurnaning adicara Anggendra Ki Dalang Rama Widodo anggelar ing pacutan sedalun atas kanthi babar cariyos Semar bangun kayangan. Monggo kula bangsul dhateng papat dunung ira piyambak. Atur ngaturaken dung panuwun sak raup panjenengan sedaya. Monggo sami-sami sesanti. Jaya Jaya Wijayati kalih sambi kala rahayu kang pinanggih.